Mbak Fatna Dwi Andika. Mugi kasebatan tanpa pambengan. Sowan lumantar para kanca prasetya nada semimpen ketundan Pakis Magelang. Febri Prasetya Nada. Sewanduk Febri. Kok iso spote dayaan iki lho. Ben sumuk sore-sore. Metune topeng ireng. Nggih. Heeh, iki nderekke para tamu ingkang katepeng rawuh. Iki diaturke lagon lagune apa, Nduk? Cahayu. Nggih, diparingi tembang sing rada anget isian. Heeh. Heeh, lagune Sabar. Sabar. Sabar ya Pak Penjal. Sabar. Ya. Satu lagu yang sedang diperhatikan musik Indonesia bersama konco-konco dari Prasetya Nada. Langsung saja kita tampilkan satu artis kondangnya dari Prasetya Nada. Ada Febri. Febri. Sing AA ngopo?
Oke, satu lagu sabar untuk panjenengan semuanya. Langsung perform 2 lagu. Oh gitu. Sekali berdiri 2 kali. Oh ngono. Sepisan ngadeg pingin. Sekali berdiri 2 kali. Oh gitu. Oke. Sekali, jadi biar agak hot. Anget Biar maksudnya. agak, oh iya. Pokoknya gini loh. Yeah. Feb, sekali berdiri 2 kali. Apa kok ngono ki? Aku ra mudeng. Sekali berdiri 2 kali. Berdiri ki, berdiri. Ya, sekali berdiri 2 kali. Sing ngene iki apa nih? Dari sini. Oh, dari sini. Sekali 2. Nah, sekali berdiri 2 kali. Oke, barangkali ada request tembang dari mas-masnya yang di belakang sing ngintip-ngintip mau. Gus, nyanyi sih Gus. Nyanyi sih. Oh, ayo Mas, ayo. Gus. Ayo. Selehno sik kuwi wis apik ora Tak wis. syutingnya gini ayo kene. Gantian. Kau nyanyi sih. Kau nyanyi sih. Tak syutingnya gini. Ayo. Nyuting mah HP aku naro kowe iki. Ya ora apa-apa to. Sing nyuting aku. Kuwi selehno sik. Kene. Lho, kok iso men tak susul. Ayo Mas, Bang, duet apa ngono? Ayo, Mat. Duet sih, Mat. Oh iya kuwi bintang tamune kok. Oke. Nanti setelah ini ketuanya ya, Supri. Supri nyanyi kok. Nenek apa? Rum. Apa ini? Ayo Mas, Bang. Masih bersama Prasetya Nada, suatu perform dalam nuansa musik dangdutnya Indonesia. Dan Rohopang. Satu perform bersama duet mautnya dari satu lagu. Ini lagunya apa ini? Tak siar-siar gitu. Apa ki Mas? Oh iya. Oke. Belah ngewah tenan. Satu lagu bersama Febri Asmara, duet maut bersama Selamat Nusamba. Pak apik men jenenge? Selamat Nusamba. Nusamba ini nama koperasi. Jangan. Tes. Koperasi Nusamba. Simpan pinjam. Ya. Koperasi Merah Putih belum buka itu. Meh jalan. Sayangnya kok saya ini KUD ini Sing penting berjalan. aja njlomprongke kancane to, Mas. Halo Mas Bang. Dalam. Senajan tresnoku sak gunung merbabu. Raiso. Presiden ada. Ora gampang nompo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumandhe wong liya. Apuranan aku yen ninggalke sliramu, nanging atiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa penyuwunmu, muga kowe ingkang lento gantiku. Sampai ya Mas. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekarono ning ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup laleno timbang atimu lono,
masih bersama Prastiana Dewi. Oh enak loh ini Mas. Juga audio AS Shouting. Ora gampang nompo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nompo kasunyatane tresno kowe sumandhe wong liya. Aku rananku yen ninggal siramu. Nging atiku wis dudu tuwemu. Gusti tansah dudu bebeban nyuwunku. Moga kowe inggalin to Ati durung lilo kowe nyadeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bebasane kembang mekarono ning ati. Nanging dudu aku sing duweni. cukup laleno dibangan dimulana merasa tresnare bisa dibasa atiku percaya yen kowe pasti bisa milake aku sumanding wong liya. Febri ora gampang ngombo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Aku rananku yen ninggal siramu. Nanging atiku wis dudu tuwemu. Gusti tansah dudu Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bebasane kembang mekarono ning ati. Nanging dudu aku sing duweni. cukup laleno dibangan dimulana merasa tresnare bisa dibasa atiku percaya yen kowe pasti bisa milake aku sumanding wong
ternyata. Mas kowe nyanyi sing lagu dhewe. Iya. Sing lagu solo. Oke. Apa lagune terserah. Aku seneng lho lagu iki mau. Kok yo saiki. Supri mumet nek kok saiki. Oke, lagunya apa Mas? Selamat. Lagunya apa? Nembe kagol. Oh, nembe kagol. Terus Kagol arek ketemu Rasda. nah, terus lagunya apa? Citra. Oh. Satu lagu Citro untuk Mas Citra. Oke. Citra. Citro. Naga Sastra. Oke. Satu lagu Citro selamat untuk panjenengan semuanya. Iya. Wis sak mestine ati iki nalongso wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kepak kembang wangi jroning dada. Kudu nandang loro kaya mengkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul ames wae. Kebacut tresno ora ngira saikine citra.
Oke, baik terima kasih matur semanun. Hadirin dan saudara sekalian, sesi yang kedua dalam nuansa masih nanti bersama konco-konco dari Prasetya Nada, kerja bareng bersama Rahma Profesional Audio Sound System, juga ada Lintang Studio. Menemani para hadirin dan saudara sekalian, wabil khusus buat para tamu undangan, kami ucapkan selamat sore, selamat menikmati hidangan yang sudah dihadapan panjenengan semuanya, juga dari hiburan konco-konco Prasetya Nada. Ada satu perform bersama Galuh Purwanti bersama konco-konco dari Prasetya Nada. Orang yang ketoprak kaya. Ketoprak kaya. Mau ono request. Request apa? Kodak kuning. Siapa? Kamu Pak sapa Mas? Pak Pak, Bilas. Pak Bayan. Pak Bayan ngersakaken lagu Podang Kuning. Iki mau ya yang request. Apa? Apa? Asmarana lo. Asmarana lo. Asmarana lo. Terus mau ya yang request meneh lagu sing Apa? lagi viral. Apa? Singorenang. Oh, Singorenang ya apa? Singorenang lho. Lagu Singorenang. Pak Lurah pada nyanyi, Pak Lurah monggo badhe Pak nyanyi. Lurah. Monggo. Boten. Oh, ada yang nyawer. Wah, boten. Ora. Prasetya Nada hari ini tidak menerima sawer. Nah, sebab tidak ada yang nyawer. Lah ya kuwi. Ketuke yo rene. Boten pokoke. Pak Ora Lurah kena. badhe nyanyi, monggo Awake Pak dhewe ora Lurah. kena, arep-arep ora kena. Monggo Pak duet. Monggo Pak Lurah. Boten nyanyi. Non boten niki gratis Pak saestu. Jenengan milih sing nem napa sing setengah napa sing anu. Monggo Pak Lurah. Boten Oh, mawi. nyanyi tok niki. Boten Niki kedah mawi saweran. Bebas niki bebas Menika Pak, bebas saweran. bakanipun menika dinten menika remen-remen. Monggo. Monggo Pak Lurah, monggo. Kanthi rasa pakurmatan panjenengan. Digawake mic, nek gawake mic Pri, gelem. ora napa sawer ya Pri ya? Ora, dino iki Ora entuk. spesial hari ini tidak menerima sawer. Karena sama sekali tidak Karena ada sawerannya sawer. karena sawerannya wis daluk supri dhisik. Pak Lurah. Oh, mboten. Mboten.